Tam. Tama. Yo. Yo, dang mangkat. Ayo lu. Ngopo kelabimu kayak ngene? Arep metu buka bersama. Dipo rapot ta kowe? Hah? Rapot tenan. Gelas yo ngene iki tau outfit apa metui kudu koyo ngene penting sopan ketok sopan hang out sopan arep lapo kowe mondok hey. Hang out iki lho Jordan Uniqlo sepatu ini sing apik ini produk luar negeri kabeh Jordan Jordan ini malah ini Indonesia kok pepatah air susu dibalas dengan air Jordan ya kayak ini artis nih pinter basket jadi pas rendang ya orang ngono iki model outfit of the day delon kaya ngene iki lho. Tapi kaya ngene outfit of the day. Heeh. Outfit tabis ngene iki duane. Iso teletabis bareng. Dandan sing bener ngene iki. Awak dhewe iki ape buka bersama. Sisan reunian ini momen yang tepat untuk membanggakan pencapaian di iki. Nganggo kelambi sing apik iki. Sekok munyung-munyung kocekan jempol iki lho total 5 juta. Ini sok pamer karo kanca-kancane iki. Gak tak ribet wis penting rapi sopan ini iki sik. Sok nek kowe ning nggon misal OTT sing bener ini alam kubur adalah apa-apa tandangi dhewe. Iman, Islam, salat iki penting tandangi dhewe. Penting tenan. Lah kowe sok nek ning alam kubur apa takoni. Hei, Tama, berapa harga outfit lu? Ini kan kapan mereknya Gucci, mereknya Supreme kan enggak mungkin kau ngono kan kapan nang paling yo nawar teko pasar sing tuku kowe tapi wong masjid wong apa-apa udah ada outfit ora masuk. Ora ngerti kaya ngono iku. Lho ngelebon kuto kowe saiki wisan tenan.